Ora mulane. Hah? Kowe iki siji bodek loro ra iso maca, isin aku. Apa sih? Oh iya, perkapalan. Aku men goblok wae apa? Iya. Apa sih? Atos. Nek kuwi Alisa ki atos. Lek ngonekke ning ngarepmu lho. Kowe siji bodek. Ya isin iki. Tenan ra, bener ra, coba. Iya. ITS ki apa? Ayo, ITS ki apa? ITS apa? Ngerti kok. Dikandani lho. Coba nek pancen Institut Apa wis budek celat. Bodek celat ra iso maca sih. Institut. Nah, institut. Ayo, iki bejo. Dek ben kae tau muni. Apa kuwi artine? Institut ngono. Institut. lambene sakmono ki lho, aku sak ngono-ngono padha dalange ya sak jadi aku melu-melu Institut napa? Teknologi. Heeh. 10 November. 10 November nganggo P. November. Nah, iya. No. Ora nganggo V soalnya ejaan KBBI. Oh iya, November. Kadang kuwi tok tak omongan ejaan KBBI. Jenengan ngerti apa? KBBI yo ngerti. Apa? Apa KBBI? Uncal-uncalan iki. Sesama goblok gak wis. Sesama goblok cengelmu. Ora Lah, stripsimu tuku. ora lho wis. Aku men goblok wae apa? Dikandani. Iki gemes iki, adine gemes. Aku kan terkenal goblok ora apa-apa goblok budek apa meneh. Bodek, ra iso maca. Celat. Celat. Ora deng. Sing penting cantik dan menggemaskan. Ya toh. Ning japrut gaweane japrut. Aku kon senyum, kowe mbok jajal senyum. Nek foto ki ra iso senyum lho, Pak, nek selfie. Apa? Selfie ki sepaneng. Takon senyum, rada senyum. Pritenan nang tasih Engko pinggir kono. Matur sembah nuwun. Ya kepareng rawuh, Mas. Pokoke nggo rawung wae nok. Ya, pancen bener. Ayo Tin, gentenan Tin. Ya. Ya, dadi penggemare kathah niki tending. aja minder. Dadi lemu budek wis tekan Surabaya. Ayo. Nggih, matur nuwun nggih, Pak, nggih. Dadi kula terkenale budek mergo jenengan to. Ya ora wong ya nyatane tenan kok. Tenan kok. Mbok iki. Oh, nanti apa ya? Apaan sih? Kayak mesti penggemar YouTube nganti ngerti kata-katamu. Terus ya. Apaan sih? Iya, cah kok kemayune. Nah Iya, nek wong wedok ya kemayu ngono. Nah iya, ning ra ya ora kebangetan nganti oke sing do gemes lho. Gemes. Napa nggih? Ana sing ketemu karo aku penggemar ki, Pak, tapi pun teko dereng. Empun teng transit ngono. Ajeng napa ajeng ngamplengi. Soale Saking gemes iki iso uga ngantem ngampleng ki saking gemes ki jiwet nyetrot. Cetot. Ngono. Wis saking gemese. Masa ngono. Ya, ki ana sing nyuwun kadung tresna. Nek liyane do tak bukai, nek nggonamu ra tak buka nyo, soalé kowe sinden terkenal cerewet. Iya. Bahaya aku nak didongake sing Amplopmu tak buka aneh-aneh ya. mesti rame. Nyokek ki sak. Ya, Mbak, kira ra dicowok aku reti mau jerone padha. Wes, Yakin yakin. mangewonan bareng iki, Pak. Oh, dijeli mangewonan ya. Ah tenan ora. Salah meneh aku pisan. Lah iki lho mangewonan lho. Sing jeneng nek ning jero amplop ki diparingi sawer ki sak. Bebas. Iya, tapi ini amplopnya kok enggak dilem ya? Apane? Amplope. Kuwi dikletek lim-liman desit banget kowe. Lah berarti mau iso dijuka. Kuwi amplop ki saiki modele kletekan srit ngono terus ditemplekke. Lah nggih berarti mau jenengan njupuk ya? Nek kowe ora dikletek berarti ora lim-liman kok. Nggonamu dodol amplop lim-liman kok. Dadak didilat ngene iki. Lawasan ya. Maksudnya niki kok ora dilem ket mau ngono lho, kan iso dijukuk ngono ro dalange. Ah takono sing ngirim kok takon aku. Sekedap kula nggih oleh apa ki jenenge? Apa? Request. Pamundutan. Pamundutan saking Mas Wisnu, teknik perlengkapan. Perkapalan.
siji bodek loro ra iso maca. Isin aku. Apa sih? Oh iya. Apa sih? Kuwi atos. Nek kuwi Elisa ki atos. Lek ngunekke ning ngarepmu lho. Kowe siji bodek. Ya isin iki. Tenan ra, bener ra, coba. Iya, apa diwaca jajal. Di Mas Wisnu teknik perkapalan Tahun? 99. Oh. Nyuwun tembang. Apa? Lewung napa gembira logo Mbak Tatin plus Mas Solikin. Oh, Kirim Mas. salam kagem alumni teknik perkapalan ITS, khususnya unit kegiatan mahasiswa karawitan menawi taksih enten. Menawi taksih enten berarti ya diragukan iki. Ya lan ngaturaken Dirgahayu ITS Kaping Seket Songo. Ya. Vivat. Vivati apa ya? Mbah. Aku ora reti Vivat. Apa? Vivat. Hidup. Vivat. Hidup ITS. Oh. Vivat. ITS ya apa? Ayo ITS ya apa? ITS apa? Ngerti Masa kok dikandani lho? ora? Coba nek Ayo. pancen. Institut. Apa sa? Wis budek celat. Budek celat res maca sih. institut. Nah, institut. Ayo, iki bejo. Dek ben kae tau muni. Apa kuwi artine? Institut ngono. Institut. Lambene sakmono ki lho, aku sak ngono-ngono padha dalange ya sak karo dadi aku melu-melu Institut napa? Teknologi Heeh. 10 November. 10 November nganggo P. November. Nah, iya. No. Ora nganggo V soalnya ejaan KBBI. Oh iya, Iya. November. Kadang kuwi tok tak omongan ejaan KBBI. Jenengan ngerti apa? KBBI yo ngerti. Apa? Apa? Apa KBBI? Uncal-uncalan iki. Sesama goblok gak wis. Sesama goblok cengelmu. Kita itu sama. Dogelon ning kene. Lho ya ora, aku SMA kok. Aku tak akoni nek lulusan SMA. Nek kowe apa? Iki Wis sarjana S1 lho. lho. Iya. Wis sarjana lho. seni. Nggih. Lebih di atas saya lho. Lo Iya. kan tidak menjamin untuk kepintaran. Kowe wis nulis lho. Aja nganu kowe aja selak. Kowe wis nulis skripsi berarti kudune ngerti KBBI. Ora e. Lah, skripsimu tuku. Ora lho wis. Aku main goblok wae apa. Dikandani. Iki gemes iki. Adine gemes. Aku kan terkenal goblok ora apa-apa goblok budek apa meneh Mas? Bodek, ra iso maca. Celat. Celat. Ora deng. Apa Sing penting cantik dan menggemaskan. Ya toh. Ning japrut gaweane japrut. Aku Kon kan senyum, kowe mbok jajal senyum. Nek foto ki ra iso senyum lho, Pak, nek selfie. Apa? Selfie ki sepaneng. Takon senyum, rodo senyum ketok untune Siti. Ra iso, tetep aku jajal kon. Cepet jajal kowe guyu, Apa? Mbak, guyu. Pani piro bayar aku piye? Pak Wani. Anak aku mbok rasudi. Lah apa? Amin kon guyu kok wani pira? Lah ya aku kan Ambok jare medhep wong edan kan cekakan ra bayar. ora lah. Malah bahagia ya. Jare terkenal judes ya biarkan saya nggak usah senyum. Ya, ya wis kuwi ciri khas dhewe. Ciri khas ya. Yo, diaturke kadung tresno engko mbira lukane gara-gara Oh nggih. liwunge engko bareng-bareng. Oh nggih. Lah Mas Oli kan nggak ada kan? Engan iki dikoni. Nah, Wah. Nah, Pak. kadung tresnane gek diwiwiti. Oh nggih. Wong aku ki omongke cetha kok ae ora. Ngono nek dunake budhek kok ora gelem. Lah ya ora jelas ngomong kok. Ya jelas kok ya wong. Mau ni piye mau? Kadung Kadung. tresnone gek diwiwiti aku Iki lho. iki krungu lho. Ya. Ah. Lah ora mulane. Hah? Ah. Kowe ra gelem ngrungokke. Kowe ngerti kok. Iki yo ngawur ning ate. Kalian sekongkol ya, kalian ya. Oke, nggak apa-apa. Ayo. Sekongkol. Untuk setongkol. Rina wangi. Apa sah aku dikeplok Isa? Ya seneng. Bingungan iki wis bodek bingungan. Ngeploki duduk kowe doro duduk ning seneng memberikan apresiasi terhadapmu ngono lho. Oh, apalah artinya?
Tepukan tanpa saweran. Ya. Kowe uteke duit wae malangane yo. Nek ra butuh duit kowe butuh ora duit. Ya butuh ning Lah rasa iya. ngetok-ngetoki. Ya ora apa-apa nek ra ngeki ya bangetan tenan kok. Tanpa sing riko Westin. Napa, Pak? Kingko kowe dijak fragmen ketoprak Roro Mendut karo Wiraguna. Oh, Sing dadi Wiraguna Pak Kunto Alsid. Pak Kunto Kalsit. Heeh. Terus barene Oki Suwarno mboten sios. Saiki apa lumantar WA iki apa sing diaturke? Terus enten kata-katane mleh mboten? Ra ono. Ora ana. Berarti blok kuwi blok. Oh iya. Tansah kumawanging netra Ning yo nek memungkinkan wektune. Nek ra memungkinkan diaturke gara-gara ra masalah. kula manut mawon, Pak. Iya. Ana Jero arep blusukke ya. Seneng nek aku kleru. seneng soalnya sing kleru aku terus. Sekali-kali kowe sing kleru. Mau wis e. Institut mau dadi. Jero ati kadung tresno Tan liya hamung sliramu satemah lara lamat wos monggo lamat wos katon tejane yen
wis entuk mau. Suwun. Nggih. Saiki ana sing panitia dawuh supaya nyebarke voucher seharga 50.000 per satunya. Banget iki. Ya, monggo untuk apa ini, para penonton kae disebar ngono wae malah terus rampung. Oh, disebar ya. Ya iki disebar tenan. Sak gendel kuwi didongke isih kono, sak gendel dongke isih kono lah. Nia, Mas. Diaturke para pamirsa dari saka ITS kuwi. Ya. Ya. Lumayan. Aku ke sana dulu ya, Pak. Hah? Ini tak bawa ke sana? Iya, sebelah sana ya. satu, sebelah sana satu, sebelah sana satu ben roto. Penabur rasa. Iya. Penabur ya nyuwun rasa warlinge jolke nanti wis. Iya, matur sembah nuwun. Nah. Nek didumke nganggo acara mboko siji iso tekan 4:30. Iya. Sampun, Pak, udah disebarkan semuanya. Matur suwun. Ya lumayan kuwi. Karo iki disambi maca nawala sing akeh banget no. Iya, alon-alon Mbak Elisa ya. Sugeng dalu bocange sugeng rawuh ing Surabaya. Keparenga kula nyuwun gending sarung jagung katuraken sangganing para rawuh mugi tansah jinangkung bagya mulya. Mekaten matur nuwun saking Romo Agus. Oh iya. Sarung jagung saking Mas Ukta lan Mas Paijo dan Ayah Didik kagem PWKS Jawa Timur lan PWKS Jabodetabek nyuwun langgam gelo utawi lewung. Oh iya. Saking rombongan pecinta wayang ya terutama bucange salam kagem sobat ngebiar Indonesia lagu Kadung Tresno ingin nyekar Mbak Tatin. Oh iya. Saking sobat ngebiar Taiwan nyuwun tembang Rengu Mbak Ika. Oh iya. Wah werna-werna ya mak. Nah iki nek semene iki lek arep rampung ya apa? Ya mungko didum karo goro-goro. Den Yanto bersama Ika Ragil Ikatan Anak Rantau Gunung Kidul nyuwun lagu Sesideman Mbak Ika. Sesideman Mbak Ika. Ya, alon-alon Mak. Ya iki iso maca layange setengah jam dhewe. Nyuwun lagu Lali Janjine kalian Jineman Kandhek saking kula Adi mahasiswa ITS matur suwun. Mugi-mugi ITS tansah manggih rahayu matur suwun. Sugeng dalu kula Bagong saking Semampir nyuwun gending Setya Tuhu matur sembah nuwun. Kula nyuwun fragmen ketoprak Mendut Wiraguna Mbak Tatin kalian Mas Keswan. Wah, Keswan yo jenenge tekan kene. Heri Manyar Surabaya minta bawa Sidoasih Tersetya Tuhu. Oh iya. Sinden Mbak Ayu Purwalestari matur suwun. Ki alon-alon ya dibuka mboko siji Mak ya. Ki Jineman uler kambang oleh Mbak Elisa or karo Salaso salam budaya supaya modar uler kambang jegos ora ya mbuh kok ya terus wis rampung ya diaturake mboko siji ya sapa dhisik Mak iki anu anakku wedok sing cilik menik Mbak Lintang Kairo ya pendak-pendak awak dhewe sowan ning Jawa Timur Mbak ibu iki mesti ngebel, bapake mesti ngebel. Ya, mangke Mbak Lintang Kairo tumut. Monggo. Aku nek karo cah semene iki ajar nginden seneng. Ya. Nggih, sugeng dalu, Bapak. Sugeng dalu. Masih imut banget. Pinter bocah wisan. Ya. Nggih, sopan Mbak Lintang Kairo. Kelas berapa Mbak Lintang Kairo? Kelas 5 SD, Kak. Kelas 5 SD. Oh iya, kok udah sanggulan itu disanggulin siapa? Disanggulin Mama. Oh, disanggulin Mama. Biasanya pakai batik, sekarang sanggulan ya keren loh. Iki penerus-penerusmu iki. Kowe situ nek do tuwek-tuwek. Wis keriput mulai mekar. Ya. Ya Mbak Lintang Kairo mau ajeng nembang napa? Nyekar napa? Niki Kutut Manggung nggih. Hah? Kutut Manggung. Kutut Manggung. Nggih. Waduh, Kutut Manggung semono ki rung metu wulune no. Ya ora apa-apa. Ora metu wulune ning sing penting nganggunge apik. Ya. Kaya ngapa ora apa-apa, Mbak. Ya, tak nehi wektu pokoke kanggo sampean. Ya. Dibawani mboten? Nggih. Ya, coba. Hebat banget suaranya Bang.
Sindenku wis KO kabeh. Utut semene kok suarane apik ya. Yes. Nafasnya panjang ya Pak Seno? Panjang. Keren. Ya. Aku ora iso mikir nek cah semene iki malah nembang kutut manggung atiku keloro-loro. Kok keloro-loro dos pundi? Anakku telu wis ora ono sing nembang blas. Sing barep wis nang nggonmu musik, sing lanang nomor loro tak tukoke wayang malah mancing. Mancing. Sing nomor 3? Sing nomor 3 gaweane kae lho sing ngene. Apa kae? Oh iya, entah. Wis anggere TikTok. Bapakne teko wis entah. Rasane kaya kepengin ndek anak meneh. Iya meneh kok meneh. Terus Paraku tute harso neng plang ha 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 malah kadang kala sing gerang-gerang sing wis tuwa-tuwa ki nek kon nembang kutut manggung wah kuno blak apa jenenge medhok dok blagu iya iki bocah semene kok wah marai keloro-loro atine ya nak iya aku nek weruh cah semene iki pengen brebes mili nek weruh cah semene nembang iya aku nek weruh cah semene nembang ya kepengin mili brebes mili
kaya monggo ya rasa sok aneh-aneh gayane kaya arep ngajari ning blokon nyapa kok gayamu ning Surabaya Dela kok aku anggere weruh sing do ama ana sing le tuku iki nang nang Embong lho batinku tuku kok ning Embong ki apa nek cara ngene dhewe iki Embong napa nggih? Embong ki dalan Embong dalan. Heeh. Ning Embong. Terus, Mbak. monggo monggo Mangga. Ya. Ya, buat sangu sekolah. Oke to sing tersentuh hatinya. Kok kula mboten nggih. Waduh. Kowe Kula lagi ke sekolah lho, Pak. Sah, kowe lagi dicukukke nang ngisor kuwate serandal. monggo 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 Angkungnya mbok wis meneng. Aku iki upama kutut. Kowe nek dijejerke karo Mbak Lintang wis kalah jor. Kalah ya. Ah, ulumu tok sing jrawit-jrawit. Kon manggung ming ramuni-muni. Iya, terus ya Mbak. Sugeng rawuhipun para tamu. Ya. Coba mlebune nganggo iringan no. Ya. Nggih. Alon-alon, ya. Wangi ya layang mas kutut manggung panas kaya piyai sepuh to suarane. Iya. Omben. Ya, engko salah meneh. Ora. Omben no
gelem bengokno. Wah, luar biasa suarane. Iya. Ngerti aku mau ora nggawa sinden. Wis ngejak Mbak Lintang iki ya wis malah wis awake cilik ora ngenteni pangan. Sinden kuwi wong buah-buahan nggo Pak Dalang ya wis saut. Men kari gedang siji we mlenyek itu. Yo. Bakan nono hatta pakan nono Mbok do ngrungokke, swara iki apik lho. Malah ana sing raine dikuwas barang. Cetha ana piyai cah cilik nembang apik kok malah raine dikuwas. Ya. Matur suwun Bapak. Pak. Heeh. Iki ya pinter iki ra diteruske bareng karo duit. Wis nek wis manu kutut duite mengko. Ha kok matur suwun nggih, Pak. Lah apa-apa nak ya? Nggih. Manu kutut Dua bocah iki sok umur 40 dadi sinden terkenal no. Awak dhewe mbok isih mbok ora. Iya. Upama isih ya pare pingkare ndelok radio ngrungokke radio karo ngerti anu apa jenenge sing nyiarke muni ini Ibu Lintang Kairo terus angen-angene awake dhewe walah biyen tau melu awake dhewe dik jaman cilik. Iya ya Mak. Dan nyenengke pokoke budaya iki nyenengke ya. Iya. Monggo. Terus Mbak. Neno Dewa Tirta. Kaya le nyolah swara isih Dewa. Iya nganggo jenggit. Dewa. Ya kurang ajar. Iya. Iki deg-degan ini terus engko ngene Mbak. Iki rak modele bunyani dindeke ngene iki. Aduh, lae wong bagus. Hop. Yen tan waro setina kaya setahun rampung.
terus bayaran. Yo. Duh. Nah, ora usah wedi. Aduh, wis mang niroke kula. Aduh, alai wong bagus. Cerdas lho iki langsung iso lho. Nah, iki terus ending. Neno. Monggo. Wangi ora, wis saiki ora usah komentar werna-werna. Kowe nyawer ora? Aku nyawer wah. Oh, cak tipis yo. Nyawer aku. Ya, aku nok iki nok. Saka Pak Sinono. Ya, tampani. Wis Ilang. Wis. Sike. Ayo, sike apa? Sike dudu sitik. Wah. Oh, sawer no. Cah tipis. Semangat ya, kudu sinau terus. Besok kalau kamu udah besar ya, ini besok lihat 100 tahun Indonesia merdeka ya. Besok di tahun 2045 Dek Lintang Kairo udah jadi presiden yang hebat. Terima ya. kasih. Harus bisa loh. Iya. Semangat, jangan kasih kendor. Enggak. Iya, sekolah ya semangat. Sekolah juga semangat. Kaya Mbak Elisa kuwi S2 psikologi, Nggih. meng trimo dadi sinden. Iya, karena dhek cinta budaya. Iya, jangan diremehkan. Iki sesuk larang bakal sesuk. Ayo, budaya iki sesuk. Nggih, wis sesuk bapak ibumu meng kari lungguh nang omah wis mlebu metu mindhet. Entuk duit pira Lintang? Nggih, matur sembah nuwun. Lenggah. Nuwun Mbak Lintang. Ayo do nyawer ora sinden-sinden kuwi, ha? Ora do ting pendonong mripate. Kowe nek weruh cah semene iku kudu memberi semangat. Satu-satu ora apa-apa, kok men semangat. Ya wis ora apa-apa. Aja dipaksa ora. Lah wong iki penerus-penerusmu kok ya ora apa-apa ya Mak. Ya gentenan. Mbak Ayu Purwalestari, ya. Lali janjine langsung kemawon, ya. Mergo wektune wis saya wengi engko ndak lakone ora kecekel ya Nak. Ya, mengko pamundutan lagu-lagu liyane diaturake nggon goro-goro, mesti rata. Ya. Ora usah kuwatir. Ya Mbak Ayu Purwalestari, ya. Dalu, Pak. Heeh, wis ora usah halus-halus ngono kuwi aku wis paham karepmu. Napa lho? Lah. Napa niki? Alah, ndak. Alah, Jan. Kok repot-repot lho ya. Tukon bobok, tukon pilis. Lari. Untung madhep rono. Iya. Lali janjine ya diaturake monggo, ya. Aku ra entuk. Iya, aku len joget tenanan padahal lho. Joko tak naik voucher. Wah. Vouchernya santai mau. Loh, iki ana neh. Oh, isi ana meneh. Kanggo Elisa. Oh, oke, siap. Pundi? Voucher apa kuwi? Menginap gratis. Oh, tenane. Neng endi? Polres. Wah. Senengane sembrono ora. Ya, mangga. Jan-jane kowe ning bali nang gone. Wes. Terus apa kok gendut-gendut? ketonto, Pak. Oh, ayo. Nggih, niki sampun. Wah, keringetmu ngati. Wah, nggih niki kula tenanan olahraga niki. Tak sawer sa.
ngono kuwi lho dadi bos iki panutan ya kudu ngono. Kamu siji. Sesuk bari 150. Ya tompo berarti nih aku nih. Ya wis. Ya matur sembah nuwun, Pak. Sampun iki. Wis. Nggih kula ngaturaken riyen iki tasih enten Pak Bambang lho, Pak. Pak Bambang. Oh, yang Wakil Rektor 4. Iya, Wakil Rektor 4 ya. Dari jauh-jauh dari Amerika loh. Amerika mendarat demi nonton Pak Seno. Nggih, matur sembah nuwun. Terima kasih masih menunggu limbuannya sampai selesai, Pak. Ya, doanya untuk ITS semoga dapat menjadi universitas yang penelitian dan inovasi kelas internasional. Semoga bisa jadi demikian ya. Ya, matur sembah nuwun. Ya. Bro. Matur sembah nuwun. Ya. Iya. Sritenan nang tasih